Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, kepanggih malih kalian Miss Riris. Dinten menika kita sesarengan badhe sinau basa Jawa kelas gangsal piwulang kalih Karna Madeg Senopati. Tujuane pasinaon yakuwi siswa dapat memahami teks cerita wayang Pandhawa Karna Madeg Senopati. Yang kedua, siswa dapat menceritakan kembali cerita wayang Karna Madeg Senopati dengan lancar. Yang ketiga, siswa menunjukkan sikap syukur dan melestarikan budaya Jawa dengan bangga. Ayo saiki bareng-bareng sinau ngenal sapa ta kuwi Adipati Karna. Adipati Karna minangka putrane Bathara Surya lan Dewi Kunti. Saksedulure karo Pandhawa, padha ibu seje bapak. Nalika lair, Adipati Karna dibucal ana ing kali. Banjur ditemu Adirata, kusire kraton, banjur dijenengi Wasusena. Wektu dewasa, Adipati Karna dadi adipati ing negara Awangga. Adipati Karna duwe pusaka kang arane Panah Kunto Wijayadanu. Garwane Adipati Karna asmane Dewi Surti Kanti. Lajeng kagungan putra asmane Raden Warsa Kusuma. Saiki coba mirengke ceritane Karna Madeg dadi Senopati. Rikala biyen ing perang Bharatayuda, perang antarane Pandhawa lan Kurawa, Adipati Karna saka Kadipaten Awangga adu mungsuh nglawan Raden Arjuna saka Madukara. Perang kuwi mau disekseni para dewa lan widodari saka angkasa. Adipati Karna nyedhaki Arjuna, nanging Arjuna ngadoh. Arjuna eling pesene Prabu Kresna menawa Arjuna aja nganti dirangkul dening Adipati Karna. Perang sansaya ndadi Arjuna lan Adipati Karna perang migunakake jemparing utawa panahe dhewe-dhewe. Adipati Karna nglepas jemparing kena kuluk utawa mahkotane Arjuna. Arjuna mbales nglepas jemparing kena toponge Adipati Karna. Adipati Karna banjur entuk topong enggal saka Prabu Salya. Bubar perang nganggo jemparing, saiki perange numpak kereta. Keretane Adipati Karna dikusiri dening Prabu Salya. Dene keretane Arjuna dikusiri dening Prabu Kresna. Perang saya suwe, nanging durung ana sing kalah. Pungkasane Adipati Karna nglepas jemparing Panah Kunto Wijayadanu. Prabu Salya kaget. Kuweden yen Arjuna bakal kena pusaka sekti kuwi. Panah Kunto Wijayadanu dilepas dening Adipati Karna kena gelunge Arjuna. Bareng mleset, ana dewa ing antariksa maringi topong enggal lan ndadekake Arjuna malih rupa dadi kaya Adipati Karna. Perang kasebut diwastani utawa diarani perang tanding amarga perang antarane rupa Adipati Karna lawan Adipati Karna utawa kembar. Perang tambah sengit. Pungkasane Arjuna kang wis malih rupa ngetokake pusakane yakuwi Pasopati lan dilesutake kena Adipati Karna. Banjur Adipati Karna seda lan gugur mbela negarane yaiku negara Awangga. Sampun purna menika cerita Karna Madeg dadi Senopati. Mugi-mugi para siswa saged mangertos nggih menapa cerita ingkang sampun diwaoske kalih Miss Riris.
Kanggo gladhen ana ing omah, coba wangsulana pitakon ing ngisor iki. Banjur tulisa jawabane ana ing kolom komentar. Ampun lali nggih diparingi nama. Cekap semanten pasinaon dinten menika. Matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.